sore-sore seperti ini kan yang sawah enak. Tapi tahu nggak sih lo, enak wong ki ngalamun gitu. Nenggone ngisor gubuk, mbuh lagi ngapain? Wo. Ngapain wo? Merenung aku. Lho nopo merenung Ya merenung kok apa merenung ora apa. Ya sakarepe merenung. Anjuk, ngopo deh kowe merenung apa iki? Kayak kok galau ngono iki. Anu Mas. Biyen nek aku ngerti menjadi dewasa seperti iki ya. Pas balapan mending ngalah aku. Lho, balapan ning ndi ngalah ki? Balapan ning rahim ibu. Ning rahim Pas aku ses cilik-cilik ngono lho. Kan menang ta aku. pas awakmu ki berekor maksudnya. Ngerti ngono aku biyen ngalah. Loh, lah nopo kok tiba-tiba seperti itu? Kenapa kamu itu? Yo piye ndang menjadi dewasa rebutan suket ya. Perkara rebutan suket kowe iki langsung mutung, galau, sedih ngene iki. Ah, ra masuk. Halo, nikmatano. Pemandangan seestetik iki. Iki apa tuh suket? Lho. Bayuh, keren kok ngene cah. Dan awakmu cek pengen galau. Yo justru suasana kok ngene iki penak ge galu.